Kok, kene. Ya man. Kowe geli pira masakane? Enak kok areng. Pulang dikon ini turun. Ora kendang. Oke, guys. Oke, sing mereknya suwe nyong balik ya. Kayak kiye gibah. Oke. Oke. Sing mereknya. Dia mana sih senang ki? Kayak nang areng. Oke. Sing mereknya suwe nyong balik ya kayak kiye tuku sayur karo gibah. Ya. Oke. Ki kelakuane wong-wong sing Pada gibah. Nang apa bakul sayur baliknya nganti jam 2, jam 1. Ya karena kendalane ya kayak kiye. Ora tuku-tuku, ora milih-milih gibah. Garep dicepet Iya, garep dicepet mbok kesuh mengenyong. Ora dicepet nyong balike sore. bujange. Abi isa tuku